sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan Mas kowe pancen bener Mas tapi kok nari siji jeneng cemplem cemplem ku cempleme supan tak eman-eman Mas wong padha ngiler cemplem ku supan kabeh wong padha ngiler cemplem ku supan kabeh wong padha saikine aku kepikiran tuku iku yo nyidam jemblemu angen-angen tonton bun-bunan iso tak pangan saturunge turu kaya wong sing matang telung wulan aku iki yo nyidam jemblemu angen-angen kudu tuku larang ra duwe duit wani dodol sapi aku nyidam jemblemu cemplem sing ngendi Mas jemblem sing kuwi sing kuwi ngendi mosok ra ngerti pancen ra ngerti mbok yo aja bingung jemblem sing mbok